Ono ingkang sampun samapta ing gati sawega ing diri asung panglipura dhateng ngarsa panjenengan sedaya. Nggih. Kula badhe miji jenengipun Mbak Indri dalasan Mbak Putri keparing sapa? Sapa iki? Mbak Mary. Iso tak kecandhake yo ngen dadak kok yo. Monggo katuran jumeneng sepatipun Mas yo. Yo, hey hey hey. Mbak Putri yo. Wilujeng dalu Mbak Indri. Aduh, mikir urung kan empan nggih. Jek. Timbake Mas. Cek. Sampun. Mbak Indri. Indri indahnya di apa kuwi? Indahnya Indriyo, maksudnya ngono lho. Alah, ya kocak. Indahnya Indriyo ki angen-angen. Dadi indahe mung diangen-angen. Piye kabare, Nduk? Alhamdulillah sehat Pak Putih. Iki Mbak anu. Mbak Mary. Nggih. Wilujeng dalu. Pripun kabar saha wartosipun Cahayu? Sae Kang Mas. Sae. Iki saiki atur salam-salam rumiyin kagem para pamirsa sing padha rawuh ing bengi iki ngestreni hajat sedianipun Bapak Tarmani. Monggo. Nggih. Salam-salam rumiyin Cahayu. Acarane napa Kang Mas? Ngekaraken pernikahanipun Mas Andi Satria dalasan Mbak Endang Prihatin. Mbak Endang, nggih, didoakan ya Mbak Indri ya. Semoga tetap menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warohmah. Amin. Sudah punya anak kah? Ambu aku mau takon duwe anak apa durung kok ya. Nggih, pomo sampun nggih. Mugi-mugi tambah malih. Sampun. Lah nggih. Mugi-mugi tambah malih sekawan ngoten nggih. Amin. Doane Mbak Indri napa? Sami mawon. Oh, sami mawon. Niki badhe ngaturaken lagun menapa Cahayu kagem para-para sing sami rawuh ing dalu menika. Monggo lagune napa? Sampun. Semayan kalian musisi. Wis semayan karo musisi wae. Ambabet wawangi sami
suarane wah jan piyaine ayu tur suarane ya apik. Nggih mboten kantun kula nggih ngaturaken salam hormat dumateng Bapak Babinsa Bapak Babin Kamtibnas minggahipun dhateng Bapak Kepala Desa Desa Dembuk Kecamatan Pucang Laban ingkang sampun kasdo angestreni tuwin hanyeng kuyung lumadining adicara ing ratri kalenggan menika saged lumampah. Nggih kula aturaken ugi salam dumateng bakul-bakul Tanjung Manis apa? Adalah lali. Aromanis. Tanjung Kimpul dagangan habis semoga uangnya bisa kumpul. Nggih, langsung mawon kula badhe miji artis kita yang penuh pesona nggih menika panjenenganipun Mbak Mia Aprilia dalasan Mbak Puri Ratna kebareng jumeneng wonten ing sasana pembangunan asung panglipur dumateng para pamirsa ingkang sampun kemawon. Wilujeng dalu Mbak Mia Aprilia. Sugeng dalu Pak Budi. Wartosipun pripun Cahayu? Alhamdulillah sehat. Sehat. Mbak Puri. Nggih Pak Budi. Wilujeng dalu Cahayu. Dalu Pak Budi. Pripun kabaripun Cahayu? Alhamdulillah sehat. Sehat walafiat. Niki kasuwun sowan wonten dalmipun Bapak Tarmani dalasan Ibu Santi ingkang mapan wonten ing dusun Kasrepan Desa Demuk Kecamatan Pucang Laban Cahayu. Dalam rangkanya tasyakuran pernikahan. Niki napa hajatipun salamipun kagem para pamirsa ingkang sampun rawuh Cahayu. Ngaturaken wilujeng dalu sedaya mawon Pak Budi sugeng rawuh. Iya Cahayu. Nggih kagem pernikahanipun sinten? Mas Andi Satria dalasan Mbak Endang Prihatin. Oh nggih Mas Andi ugi Mbak Endang mugi-mugi tansah samawa sakinah mawaddah warahmah. Tetepe awet langgeng nggone bebrayan ya Cahayu. Nggih leres. Cinta abadi. Cinta abadi. Langgeng kanggo selawas-lawase. Amin amin. Mbak Mia napa? Sami. Nggih. Mesti sami. Saiki ngarepe ngaturke lelagon menapa Cahayu kagem para pamirsa ingkang sampun sami rawuh. Nggih, sampun janjian kula Pak Budi. Oh, sampun janjian. Nggih, Sampun semayan Pak Budi. Semayan. Nggih. Wanut yo ayu
Matur sembah nuwun Cahayu sampun langsung panglipur dhumateng para pamirsa ingkang sampun kepareng rawuh wonten dalemipun Bapak Taramani menika. Langsung mawon kula badhe miji jumenengipun Mbak Ririn dalasan Diajeng Renjel kepareng jumeneng wonten sasana pepanggungan Cahayu asung panglipur dhateng para pamirsa ingkang sampun berjubal-jubal ngebaki lataran Bali Usmanipun Bapak Taramani menika. Monggo Cahayu jumeneng Mbak Ririn. Mas spotnya Mas, kok padha wanteng wae to. Cahayu kantilan ning atiku. Piye-piye aku manut sliramu. Yen kowe takon isi atiku. Kabeh mau ya mung kanggo sliramu. Cahayu asih awang tambah ayu. Yen kelingan aku ora iso turu. Wilujeng dalu Diajeng Ririn. Wilujeng dalu Pak Putih. Aduh, tambah kenes, tambah cerawak, tambah semangat. Nggih. Ririn ingkang pundi to, Pak? Ririn iki yo sing kuwi. Jane kok aku sik ketok kok njajak. Lah mau aku pancen jurung mati kenal kok ya ngawur lek kuwi. Meri diceluk putri. Piye kabare Cahayu? Alhamdulillah sehat walafiat. Sehat walafiat. Sehat nggih Pak Putih. Tetep sehat, semangat. Alhamdulillah. Iki katuran sowan wonten dalipun Bapak Taramani napa salam-salam rumiyin kagem panjenenganipun. Nggih wilujeng dalu sedaya mawon penonton. Matur sembah nuwun rawuhipun. Mugi-mugi pinaringan sehat sedaya. Amin. Lancar rezekinipun. Amin. Napa malih Pak Putih? Tetapi ginanjar berkah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Tetep sehat. Rahayu wilujeng jane nyilit iso. Nyokoki silit. Iki simik to Pak Putih. Iki ngaturke lelakon menapa kagem. Aku takoni to Pak. Oh, wilujeng dalu dirajeng renjel. Wilujeng dalu dirajeng renjel. Kuwi mau lu pengaruhe. Aku gah nyaurimu. Diganggu kuwi mau lu. Aku semoh aku. Disogok ngono jak. Wilujeng dalu. Heeh. Ngono wae kok sengit to. Ndak usah takone. Wedi mbok senen dadi dirajeng. Iki katuran sowan wonten dalipun Pak Taramani napa salamipun Cahayu? Sampun. Sampun. Ngono wae kok nesu to jeng aja nesu wong iki wong wedok iki gampang nesu. Ya bene wong wedok iki cekak umure. Wong iki sing semangat, sing ceria, gampang ngapura karo dosane. Lah kancane ditakoki, aku sandinge ora ditakoki, apakah aku buta di matamu ngono lho. Ora. Budi ngono ndak? Ndak jane. Iki mau rada keserimpet. Apa? Keserimpet bocah anu dolanan. Lah jenengan keserimpet bendina kayak kerep. Iya, iki ngaturke lakon napa iki Cahayu? Sampun semadosan. Oh, semayan ya, heeh. Monggo pinarak Pak Budi. Iya Cahayu tak lungguh aku to. Panjenengan anu mandap mandap. Pak Budi niku jenengan niki rencangi jenengan niki. Kok padane kewan. Niku Sumawardani.
Waranggana dik luwes kewes kembar rupa kembar swara suarane endah nglamlami kang padha midhangetake anjih kula mboten badhe kathah atur ingkang tanpa piguna langsung mawon nyuwun jumenengipun Mbak Sulis dalasan Mbak Purwindari kepareng jumeneng wonten pepanggungan asung panglipur dhumateng para-para ingkang sampun sami rawuh wong ayu ayo Belum Belum ya jane ya urung tuwek kok semono kok tuwa iki sapa sing tuwek lho iki Pak ora sing ketok sing ketok sumunar sing ketok cantik kok tuwa selamat malam Mas Budi selamat malam Cahayu sampean ki apa ngomong selamat malam karo aku sing mbok sawang ora panjen mataku kira dadi nyawang sampeyan iki nyelononge ning Mbak Pur nyelonong tadi nyelonong piye Cahayu kabare Sae Mas. Baik. Iki kanggo meriahkan suasana malam hari ini apa lelagon sing diaturke Cahayu? Nggih. Apa lelagone? Mbak Purwindari Wilujeng Dalu. Nggih, sugeng dalu Mas tak Budi. sapa nesu kaya angel. Aja nesu ya cah wong ayu ya. Wong lek nesu aku wis kapok aku. Kapok karo angel aku. Ya sampun ampun. Nyatu liwatan angel disawang ririn. Aduh. Ini diucapkan selamat malam buat Bapak Ibu yang punya hajat dan juga tamu undangan semuanya dan juga penonton sekalian Sugeng Dalu. Sugeng Dalu. Nggih, sugeng lelenggahan kanthi sekeca wonten rumput-rumput hijau. Nggih, dateng rumput-rumput hijau. Nggih, ngatos-atos karpet hijau. Mbok bilih wonten norong-norong mengke nggih Pak Bu. Nek ulone. Ndak nek ula niku sing bahaya. Heeh nek ulane nggo nyokot weteng ora apa-apa. Lah nyokot apa, Mas? Lah nyokot dengkul kok. Dengkul. Nggih. Ayo lelagon niku semaning ati. Nggih. Ayo
sami-sami wong ayu. Inggih. Pasugatan panglipur campur sari Kusumawardhani saged kasigeg ing sawetawis mangke saged kalajengaken ing adicara limbukan nggih Mas. Mbak Sulis. Gepeng wis merem lho ya. Bae ora.
Sorry Peng bae melek. Wah, jan keprungu suarane Mbak Sulis mas aku kaya adem ning rasa nduk. Ngono ya ya. Iki mah kok ya pas nganggur. Iya. Tepe nggih jeng daleme panjenengan king mriki? Mboten. 20 menit. 20 menit. Wah. Pinarak Pak Eko. Alhamdulillah nggih matur sembah nuwun insyaallah kapan-kapan. Nggih, sedaya mangke katuran pinarak. Iya. Peti jenggongi kiri didum karo Mbak Purwindari. Sik ben Mbak Sulis pisan maneh. Ya. None suarane penak ya niku. Weton sekolah kok. Mbiyen sekolah ngilen nggih, Mbak? Nggih. Wah, teng SMKI yes. Dateng SMK Negeri 8 Solo. Wow. Nggih. Jurusan Karawitan. Karawitan. Barengane sinten? Sarengane kula sinten mboten enten iki. Wah. Dadi pas ngulon sampean dhewe ya? Nggih. Iya. Dalek Mas Darmaji iki jebres. Saiki tipus wonge. Ayo Mbak Peng, giliran panjenengan. Wah. Iki andalaku ya mek iki kok. Lek turu to, Pak. Kok kiringan kaya merembeng bae kok menterleng. Nyatuk matane. Nenane. Iya. Kepati mangsaku dengan perkembangannya campur sari, tembang-tembang dangdut. Ning lek ora diwiwiti saka klasik luwih-luwih sinom nyamat ngono kok. Ning rasa ki kok kaya kurang urip ngono ya, Nduk. Heeh. Malah-malah senembang ki Mbak Sulis karo Mbak Purwindari. Wah, jan wis. Iya. Ayo. Tapa
rasane nabi panutane asal lan magrib puji syukur diteruske ning apa? Teruske aku arep njajal karo anakku wadon, no, genduk Mary. Iya. Apa tembang kangen? Neno neno nano nane neno nane neno nono nane. Kae. Lek sing nembang Mary karo jogetane ngono wah jan wis urip tenan. Ayo Mer. Ya, sik Mbak Sulis no balik no. Sing terakhir. Neno. Ya. Sik. Tes. Kok jenengan pejahi to, Mas? Oh, ini rodok seloyo bongkar. Kok tak pejahi genti lho. Ora usah kok pateni wong kuwi klenger dhewe kok. Neno. Ya. Kadung penak-penak kok. Eh
ageng banget suasanane ya, Nok. Heeh. Aku lan sliramu ditimbali kan. Iya. Ning sadurunge saka kuwi arep tak aturake akeh pamundhut, Nduk. Pamundhut saka semangat. Semangat. Oke, iki mau sapa sing nderekke? Iki mau kalih Pak Sop. Sapa kuwi? Kok Sop? Pak Oki. Oh, Pak Oki, terima kasih. Wah, daleme Kediri nggih, Cahyo. Nggih. Oh iya. Seto resmi. Seto resmi. Toyo resmi, Pak. Toyo resmi. Ya, Nggih, Toyo resmi. Seto. Kediri. Pokoknya enak resmine ngono. Nggih, Pak resmi Ya. tok, Kak. Puri Ratna? Nggih. Wah, jauh-jauh dari Ponorogo. Ponoragi. Iya, niki saking Ponorogo, sing sini saka apa kuwi jenenge saka Kediri. Mia Aprilia Dalam. dari Laladan Blitar. Blitar. Iya, Tulungagung iki iya, sing asli Tulungagung mung Puri lek. Mia iki saka Blitar. Blitar ngendi Cahyu? Kademangan. Kademangan. Pakai saji mboto. Pakai saji mboto. Cecek kene berarti no. Nggih, 10 menitan, Pak. Oh, iki mau mampir ning omah kene. Nggih. Waduh. Monggo mampir, Pak. Iya, Doya mawon mampir. Karo bojomu wis cepake apa? Iwak mentok enten. Beleh piyambak. Masak piyambak. Lanangan. Sapa kuwi? Kandam jan go menau peneng mae dhewe lek bagus. Iya. Ki lho go kakangmu ngiyet niku. Tak rombongan sing gedhe tak jenenge Sakinah. Ben keluargane iso sakinah ngono maksudnya. Ya, wah. Iwak mentok sik ben padha bleh dhewe. Lanangane mentoke jenenge apa, Nduk? Hah? Mentok lanange jenenge apa? Basong. Oh iya. Ya hafal no ya, berarti yo duwe ngon-ngon mentok. Nggih. Yo diaturake pambukane, Mas. Yo. Aja nganti nglirwake pakaryan. Tembang pambuka. Yo, datose.